di sini itu ada orang banyak banget yang tahu-tahu ngeroyok dia. Dan pada saat dia bercerita, bajunya ini juga sobek habis dikeroyok itu. Sedangkan di sisi lain, warga sini itu sama sekali tidak merasa kalau mereka ini keluar rumah. Jadi hampir semuanya warga Babatan ini waktu itu di rumah semua karena memang menjelang maghrib ya. Karena kok janji enten tiyang medal kali mlebu niku lho ngidak-idak kaki kula niku. Aduh. Gak iso ngadeg, gak iso mlaku. Piye iki kula ngene. Ya Allah, nyuwun ngapura. Kula mbrangkang. Dados king wit ipik, ngandhap ipik nika dugi nggene Pak penjahit niku dugi nggen lampu radosan. Niku kula mbrangkang. Terus dhek rene iki berangkang kan terus minta tolong. Mohon maaf, ini adalah baju yang saat itu digunakan Pak Supardi pada saat mengalami kejadian ganjil tersebut. Bajunya yaitu sobek di bagian belakang ini. Tang dhuwur pundi? Tengah mriki nang nerapan. Oh, alah tang mriki dah. Nggih, nerapan iku. Lah sanjange omah-omahane niki nggih asale ndamel sak bakdone kejadian niku. Nggih, niku Mas Singo sing damel. Niku ceritane ya napa kejadian Ini ini? sabare niku anu bar magrib. Bar magrib. Bar magrib. Pas bar magrib bar iku ngoten dhek. Nggih. Bar nyekar ten Teng sarean depan. sarean gantung mriki. Nggih, bar nyekar dhek. Nek tiang-tiang pundi tiang semen. Cuman akhirnya juga galak. Ngene nek ra galak mboten mungkin wong kula sing omah kene awit cilik ora ana apa-apa ora tau. Anu niki ki ngeten, Mbah. Kula kalau mben niku asale mirenge cerita nggih. Nggih. Mirenge cerita niki ngeten. Sanjange tiang niku badhe nyekar king kuburan gantung. Lah wasul arah mriki. Nggih, terus peladang. Di mriki sanjange niku Masjid. wonten mboten ceritane teng jaba niku wonten tiang kathah nyegak. Ngeroyok gelut ngoten. Mboten. Niku terus saya niku masjid terus salat niku. Salat lah salahne salat terus ning dikane lho dhek terus. Salat lah ya ini dereng rampung pun antu sik ndonga dhek pun ajeng wangsul ngoten terus kon ndi ya pas cek dan niku terus diganduli mboten oleh perngatane bareng juga nang pengajian ngoten dikane cerita dhek lho ke tapi niku pakene mboten wer akhirane dhek ajeng ngeragaman apa ngerah napa nggih ngerti gak mungkin niku mboten kalau nggih gak gelem niku mboten purun mbae niki ya. Ala ini gak gelem. Berarti remangsane teng mriki wonten masjid ageng. Di mriki arek enten pengajian ngoten. Jadi ternyata kejadiannya di sini teman-teman. Kami Ibu yang kan. Bedah kalau tak nyabi mriki riyen. Nggih, mboten napa-napa. Nah ini tadi teman-teman kesaksian dari mbahnya, ternyata kejadiannya itu tepat di sini. Dan kejadiannya seperti yang dijelaskan mbah sebagai saksi ini gimana ya? Agak melenceng dengan kejadian yang sebenarnya karena awal saya mendapat kabar ini katanya ceritanya itu orang kesini naik motor pulang dari makam, tahu-tahu nyampe sini ini dikeroyok sama orang banyak banget. Sampai akhirnya bajunya ini juga robek dan itu kejadian saat masuk menjelang maghrib. Nah, nyampe sini katanya itu dikeroyok orang banyak, terus motornya itu dibuang ke aliran air, mungkin aliran airnya di sini ya. Dia teriak-teriak minta tolong dibantu sama warga sekitar sini waktu itu maghrib. Setelah dibantu ternyata
motornya itu sudah masuk ke sini, akhirnya dibantu diangkat ke sini. Nah, setelah itu ditanya, katanya dia itu merasa di sini itu ada orang banyak banget yang tahu-tahu ngeroyok dia. Dan pada saat dia bercerita, bajunya ini juga sobek habis dikeroyok itu. Sedangkan di sisi lain, warga sini itu sama sekali tidak merasa kalau mereka ini keluar rumah. Jadi hampir semuanya warga Babatan ini waktu itu di rumah semua karena memang menjelang maghrib ya. Tapi kok ada orang banyak, sampai akhirnya orang-orang ini mencari. Dan ternyata memang warga sini sadar bahwa itu adalah bukan manusia seperti kita ya teman-teman, tapi memang penghuni gaib di daerah sini. Insya Allah beliau bertempat di sini. Ini kan sendang ya, mohon maaf teman-teman, ini pohon opo ini saya kurang paham. Ini pohonnya besar banget, tepat di pinggir jalan, dan ini namanya sendang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Saya turun ya teman-teman. Ini sendang. Alhamdulillah setelah kejadian itu warga sini langsung mendirikan rumah seperti ini. Ini adalah rumah yang didirikan setelah kejadian itu. Ini alhamdulillah warga setempat sudah membangun. Dan ini sendangnya kayaknya mati nih. Kan sendangnya mati. Pohonnya gede banget. Sebentar, saya agak menjauh. Ini memang areanya agak serem ya teman-teman kalau malam, karena ini pohon, itu kan pohon bambu, ditambah lagi pohon besarnya rindang banget, tepat di pinggir jalan raya nih. Oke, kayaknya untuk memperkuat lagi saya akan mencari satu narasumber atau saksi ya. Kalau narasumber kayaknya kejauhan. Insya Allah setelah ini nanti saya akan mencari narasumber, karena mbahnya tadi bilang kalau rumahnya narasumber orang yang mengalami kejadian di sini itu rumahnya semen itu kurang lebih sekitar 5 kilo dari sini ya, 3 kiloan lah. Dan sekarang saya mau mencari satu saksi lagi yang menurut informasi yang saya dapat tadi, katanya orang pertama yang menolong orang itu rumahnya ini, rumah yang paling barat. Saya mau ke situ. Wong demben ki yo nek wonge cerita lho ya. Jare wonge bareng kuwi apa? Keng makom nggih. Keng makam jenenge kan. Lah permakam kuwi dhek iki bar nyekar rada kepetengen. Lah dhek iki niate arep ning ngene Pak Jumari kan, arep masjid ketan kuwi maghriban. Tapi dhek metu saka kuburan jarak 100 meter ki wis perjalanan ini jarene beda ngono lho. Lah kok jarene pasang umbul-umbul iki jarene iki ku gambar kiai-kiai ngono. Oh, umbul-umbul spanduk niku to. Heeh. Lah terus dhek ngene, aku mau jane iki dalane elek kok den malih HP ngono lho. Lah bar kuwi terus dhek iki diampirne wong. Ayo Pak maghriban ning masjidku wae ngono. Niku teng mriki. Lah mestine. Nggih. Weruhane dhek iki masjid besar. Adek menggo ceritane yo sempat maghriban. Wong jare sepedane iki yo diparkire bocah nom-nom ngono lho Mas. Lah bar kuwi terus dhek bar kuwi dhek kelingan kan arep gendurenan ning gone tanggane tapi ning semene kono. Dhek pulang terus kon ngenteni pengajian ceritane ngono. Lah bareng wis ngono dhek mungkin gak entuk pulang kan. Lah terus akhirnya terus di bocah cah nom pemudane kuwi. Di pripun maksudnya dikeroyok ngoten apa? Iya mestine lah ya. Terus bareng ngono terus dhek rene iki berangkang kan terus minta tolong ngono to. Berarti minta tolongnya pertama niku teng ngene jenengan mriki ngoten. Nggih. Lah anune kan pas maghrib pas berkomat ngono lho Mas. Jadi aku ki ono astagfirullahaladzim aku ngono kok enek. Nggih. Lah kok enek tamu. Wayah maghrib aku ngono, aku pas salat. Lah aku pas salat bar, assalamualaikum ngono kan. Aku gak tak sauri. Duh, kok wayah kok enek
wong apa ene wong salamungane ikut tapi aku batin Waalaikumsalam ngono. Baru aku wis sholat selesai, aku nggak sempat doa, aku cuma tahlil aja sebentar, terus aku keluar, tapi keluar aku wis pokoknya pintu ngene iki ae kan, aku pegangan pintu. Nah dek iki ngadep ngetan kan, lah tapi kerambine iki rawil. Oh berarti bajune robek-robek ngaten? Ya, dari sini ki robek, sing mburi ki sampai ujung kene tapi kene kan. Nah aku liatin Allah, tapi wong edan apa wong bener, aku kan sampai ngono. Nggih. Nah, dhek kan gak ndelok omahku, dadi dhek kan ngadep ngetan. Oh. Terus tak celuk, sinten Mbah aku ngono. Wala kula Bu, kula nyuwun tulung Bu, kula nyuwun tulung. Lah jenengan king pundi lah? King nopo? Kula dikroyok lare-lare. Lah teng pundi? Cilenan mriku. Lah jenengan mau numpak nopo? Sepeda motor. Lah aku udah langsung mriki to Mas. Pae nututi sepeda motore di posisi di atas tapi guling. Berarti pas kejadian niku jenengan nggih tumut medal ngoten Pak nggih. Lha sing Pak iki bablas ngulon. Nggih. Dikirain ki ene bocah cah ning kono arep ditekoki. Lah terus Pak ora ene bocah cah sepeda motore digawa rene dituntun teko kene. Mboten enten lare-lare Mbah. Lah kula bareng ngurus sepedane niku apa guling ning posisi wetan sendang kula deg ngeten walah berarti Mbah iki mau paling dikroyok bocah nom-noman sendang. Aku ngoten niku kula mbayi merinding kowe. Nah terus kula paringi banyu to kan ngombe. Terus nggih jelasnane nggih ngoten niku. Mbah jenengan niku mboten dikroyok lare-lare. Jenengan niku ibarat dikroyok secara masuk halus Mbah. Jadi jenengan nggih anu ya Allah Bu. Tapi anehnya kok nggih bajune sobek-sobek niku nggih. Itu jam tangane sampai lepas lho. Tapi dek iku bareng sudah selesai sholat, ceritane dari masjid kuwi mau kiyaine ya sudah tahlil, sudah selesai, dek keluar. Nah, terus dek iki dicegat bocah nom-nom kuwi kon nunggu pengajian jam 09.00. Dek kan kudu ndang mulih arep ndang bacaan. Oh, bacaan nggih. Lah kuwi mestine dek iki disendal atau diapakne ngono lho paling. Bocah nom-nom kuwi mau sikil sing kanan ya. Tidak jare bocah 10, bocah pira. Semper mah gak iso mlaku kok. Omane kasar. Omane kasar. Lah makane lah wis bareng mari ngono. Bareng dek iki diguwak ceritane kan, diguwak iki jare bur ngono kuwi kan, jare kaya jurang jero ngono. Iki terus peteng ngono. Lah bareng sadar ya Allah aku ngendi ngono. Intinya gini ya teman-teman, cerita dari ibu penjahit yang menjadi saksi kejadian itu berawal dari sini, dari makam sini Pak Supardi sekitar sebelum maghrib itu berziarah ke sini, kemudian pulang mengarah ke dusun Babatan. Hanya saja 100 meter dari makam ini mungkin di daerah situ beliau ini katanya melihat spanduk yang bertuliskan pengajian. Di situ juga ada gambarnya seorang kiai ya. Kok mau ada pengajian? Sampai akhirnya beliau tetap lanjut sampai di pertigaan sana, belok ke kanan menuju ke dusun Babatan yang berada di sini. Dusun Babatan adalah dusun tempat saya mereview sebuah pohon besar berikut rumahnya saksi tadi ya. Kemudian cerita aslinya dari Pak Supardi seperti apa? Itu terus karena tadi saya sudah mendapatkan alamatnya yang berada di Semen. Saya mau menemui Pak Supardi untuk mendengarkan cerita langsung dari Pak Supardi. Karena itu ikuti terus ya teman-teman channel Kanzi. Buat teman-teman yang belum berlangganan segera klik subscribe dan aktifkan tanda lonceng. Saya Kanzi dari Kuburan Gantung Kerten. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulai jam gangsal ya wanci enten niku Pak. Kula nyekar wonten makom Babatan, nyekar sarane Bapak. Lah ing mriku kula ningali jam gangsal seprapat. Lah kula langsung medal, kula langsung mampir wudu wonten padasan Babatan. Ya wonten saran ra wonten padasanku. Oh nggih nggih. Lah kula wudu
Lah kae pikiran kula ngoten, sak wanci-wanci panggih musala kula mungkin nek mboten candhak dipinggir ya ajeng magriban teng musala. Sak candhake kula, maksud kula nek medal Ratan Ageng sepeda, motor, mobil kathah kula pun sepuh peninggal pun mboten nyepedane pun mboten patek-patek. Kula ajrih mungkin nek mingkreten perapatan Kerten niku. Nggih. Lah kula terus medal babatan kidul rumaos kula mulai jam gangsal seprapat niku mulai numpak sepeda motor niku perasaan kula kaya mboten metu Ratan babatan. Enten sepuh anduk kathah niku gambar niku lho kados Pak Kyai ajeng dakwah ngoten niku lho. Nggih, ajeng wonten pengajian ngoten niku. Lah wonten mriku kula panggih kalih Pak Bayan Surat niku kenal ngawit kula Sih Joko. Sih Pak Bayan Surat niku. Ning pun pensiun niku. Babatan niku. Kong magriban ning kene, Kong. Nggih. Kula ngoten. Lah, kula mateni mesin sepeda motor kula niku. Rumos kula di sepeda kula dicekel kalih laris Joko sak monten niku. Diparkirne. Nggih kula ingeti. Loh, diparkir ya apik setengah halaman masjid. Oh ngoten nggih. Nggih, rumah kula tempate parkir niku nggih apik. Niku lho model kados musolaetan niku lho. Kapalung ngoten niku lho. Nggih. Lah, bareng ngoten niku kula niki terus melampah munggah masjid niku gangsal trap masjid niku plek-plek. Kula nek enten masjid tapi sing kula ingeti kan nggih bangunane. Nggih. Wah, masjid ampuh 5 trap. Kula ngoten. Nah, bareng ngoten niku kiyaine pun munggah pun ngimami kula nggih salat lengkap. Nggih 3 rakaat salat maghrib niku. Ning kula mboten salat sunah, salat sunat nggih bakda maghrib mboten salat mergo kula ajeng ndang tahlilan tenggene tanggane niku. Oh, jenengan teng mriki wonten undangan selamatan. Nggih. Kula rada kesusu. Nah, ngoten niku. Bareng ngoten niku rumah kula kaya enten tiyang pun nggih setengah tua. Kula niki dibatek niki. Ngoten pengajian. Mboten kula ajeng teng tahlilan tenggene tanggane ngoten. Niku panjenengan ajeng medal ki masjid. Nggih, ajeng medal teng masjid niku. Lah mriko dijengkakne kalih lare nggih Joko-joko niku. Mriko geruduk ngoten. Lah kula dawah enten trap gangsal niku sing ngandhap piyambake ngeten iki dawah kula. Nuwun sewu nggih. Nggih. Ngeten iki. Oh, berarti muntir kaki sikile. Ngeten iki. Oh, dawah kula. Nggih. Lah rumah kok janji enten tiyang medal kalih mlebu niku lho ngidak-idak kaki kula niku. Pokoke janji tiyang mandhap nggih tegel. Oh, langsung ning kula nggih namung sahabat. Ya Allah, kula nggih namung ngoten niku mawon. Dadi mboten kemutan pripun-pripun kemutan kula niki di idak-idak niku bareng kula ya Allah, ya Allah nyuwun ngapura. Ngoten kula niki. Kula saged ngadeg. Bareng ngadeg ngoten niku dicuakare kalih bocah-bocah niku. Nggih cah nem-neman apa bocah niku? Nggih enten sing nem-neman, nggih enten sing bocah ngaji sonten niku lho, TPA ngoten niku lho. Nggih. Niku nggih persis alame kiambak niku lho, Mas. Berarti niku tiyange nggih sami kados ngoten. Nggih, kula niki kan mikir lha ya omong nek setan ki ora ning sing sembahyang lan nyatane kok. Ning kula waspada kula nek lampu niku lampu ngoten niku napa lampu kula mboten paham. Bute pahame padhang ngoten mawon. Lah bakda jenengan ditek-itek niku wau. Bakda kula ditek-itek kula ya Allah nyuwun ngapura kula saged krengeng-krengeng. Krengeng-krengeng niku kan niku dipondasi ngoten to, tanggule. Nah iki telasang sing pondasine enten kalenan ngoten, kula ini brangkang. Niku posisi jenengan tesih ningali masjid e. Tesih. Ya Allah, ngoten niku kula terus krek-krek. Lah, kula bareng krek-krek ngeten, jam kula dipatrakne kula. Oh, kenging lempeng kula. Oh, berarti pas jenengan ditarik wau jame ucul ngoten. Nggih, niki pedhot. Pedhot. Diantem ning ya Allah, sapa ngantem aku. Lah kula toleh kok mling-mling lho. Jam lah kula candhak tangan kula sae ngoten mawon. Lah niku lho terus digeruwake lare niku. Lah kula bareng pun
Aduh. Gak iso ngadeg, gak iso mlaku. Piye iki kula ngene. Ya Allah, nyuwun ngapura. Kula brangkang. Dados king wit ipik, ngandhap ipik nika dugi nggene Pak penjahit niku dugi nggen lampu radosan. Niku kula brangkang. Lah, kula pun gadah pikiran. Aku engko nek brangkang wong omah wedi malah piye ya aku. Sakit buat sakit kula ngadeg. Dadi ngadeg iki mak bandul. Bandul ngoten. Kula lungguh teng teras nika. Assalamualaikum. Dan wong nyawi Pak sih sembahyang kali sing duke sih donga salah palih niku. Assalamualaikum. Dereng. Kok kula meneh. Assalamualaikum. Ngoten duke ngakne pintune saithik. Waalaikumsalam. Bu, nyuwun tulung Bu kula. Terus dinepne meleh. Nggih. Ya buke terus nyeluk pake. Bareng pake medal, "Pak, kula nyuwun tulung, Pak." Ngoten. "Lho, sampeyan niku sinten?" "Pak, kula nyuwun tulung sinten?" "Kula wau dijotosi tiyang teng mriku niku lho, Pak. Klambi kula diwek-wek kula jenjeng ning ngoten to." Lho. Ngoten terus pake niku medal. Bareng medal kula digawakne banyu putih niku duka mbae. Dok duka mbanan mboten patekan kok. Manjuk banyu putih kula ombe. Ngoten niku kula mak biar lho. Ya Allah. Pak kula niki teng pundi, Pak? Lho, jenengan teng Babatan. Niku terus padang ngoten Mbak Mimi. Nggih. Niki teng Babatan. Lah, kula ngoten, Pak. Nek niki kula niki teng Babatan. Kula kenal Pak Bayan Suratetan niku lho, Pak. Jenengan celukne mengke kajenge paham jenengan ngoten. Nah, terus dhek niku lah jenengan mau pripun? Lah kula critakne nek nyekar kaya mriki teng terus gene teh. Alhamdulillah lho Mas. Nomere anak kula sing bojone sing niku wau, griya wingking ya. Kula niki mboten iso HP, mboten napa. Ngarani nomere niku nggih pas. Kong jenengan gadah HP. Alah, mboten Jawa kula niki HP. Lah nek nomere yogane kula kemutan. Niku apal niku jenengan. Lah kula arani, pinten Mbah Kung nomere? 085 677 7810. Puas Mas nggih. Ya Allah. Lah terus bareng kula pun bar banyu putih paringi teh. Paring teh. Pak nyuwun tulung Pak jenengan bendene sepeda kula teng mriku lho niku wau. Dipadosi duka ping 3 tukang paling mboten panggih. Kong sepeda onten apa sepeda motor? Sepeda motor. Napa sepeda? Cemeng repo Pak niku kalau teng wingking Mas sepeda niki. Balene mulih niku anu Kong digretakne nang tanggul niku. Padahal niku lho mun diliwati. Apa niki wit tipik nang teng mriki niki. Lah lawangane kan mriki ngoten. Nggih. Lah niki ceritane wau jenengan sak badane medal saking makom gantung. Nggih. Jenengan wau pas naik motor niku lah melihat jalan niku sampun ketingale pun benten nggih benten ratusan watu sepanduk kathah. Ya, pas niku sing jenengan rasaken niku mpun curiga napa dereng? Belas pun boten kelingan. Kelingan iki sing niki mengke magrib mergo kula pun wudu king ngriku. Lah terus jenengan mlampah niku lak diampene kalih Pak Mbah Bayan. Nggih. Niku umpamine jenengan eling-eling ngaten posisi masjid sing kangge jenengan salat niku. Niku kinten-kinten posisine nek sakniki niku pas teng sendang apa teng pundi? Wah, nek niku lho kula mboten anu. Napa pas niku radosane lurus ngoten mawon? Tesih lurus, dadi upama niki radosan ngoten, lah teng mriki niki ngoten masjid niku. Lah kira-kira kalih ngampir niku jarake antawisipun 200 meter. Kula ping sarean 200 meter teng mriku masjide pun ketinggal. Mpun. Lah kula terus nggih niku cerita teng. Lah ini teman-teman, mohon maaf, ini adalah baju yang saat itu digunakan
Pak Supardi pada saat mengalami kejadian ganjil tersebut. Seperti yang diceritakan ibu penjahit kemarin bahwa bajunya yaitu sobek di bagian belakang ini tembus dari leher sampai ke bawah, jadi bajunya ini terbelah menjadi dua. Kemudian untuk yang depan ini di samping, ini persis seperti yang dipraktekkan ibu kemarin juga, katanya sebelah sini sama belakang sobek, dan ini tembus sampai ke tiak sini. Jadi ada dua sobekan. Ternyata bajunya Pak Supardi ini masih disimpan, mungkin buat beliau ini adalah sebuah kejadian yang memang benar-benar berkesan sehingga bajunya ini masih disimpan. Ya, itulah tadi cerita dari Pak Supardi, beliau yang mengalami langsung kejadian di mana beliau ini sempat dikeroyok pemuda di sebuah masjid, yang padahal untuk dunia nyatanya masjid itu adanya hanya sebuah pohon besar dan sendang seperti pada video kemarin yang sudah saya angkat. Kemudian di sini ada tambahan cerita ya teman-teman. Kemarin ibu penjahit itu juga sempat menyampaikan bahwa di Sendang itu juga sempat terjadi sebuah kejadian yang ganjil, di mana orang yang tinggal rumahnya yang sebelahnya Sendang itu mengalami kejadian ketika beliau ini menebang pohon terembesi di situ. Beliau ini tiba-tiba hilang selama 2 hari, dan menurut ceritanya, cerita singkatnya, selama hilang 2 hari ini beliau ini diputar-putar sampai kemana-mana, bahkan sampai diajak ke Gunung Lawu juga. Seperti apa ceritanya? Karena itu ikuti terus channel Kang Zi, karena setelah video ini saya akan mengangkat cerita tersebut. Terima kasih dari saya Kang Zi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.